Napa meneh kowe nang kene dhewe? Omongan terus apa meneh? Mak, iki adus apa to, Mak? Adus banyu kembang kowe ben mari lek dia. Wah, mak sik edan kok. Terus mentengah. Terus blok. Ada niki manut. Mana roh? Tah ini Pak Ijo. Tah ini Pak Ijo lho. Wah, Mak jero, Mak. Kesilep aku, Mak. Kembangnya soleh. Daripada mumet-mumet. Pak Ijo goro narene ra cetha teko seranane dhewe wae muga-muga iki mari. Wah, nggo kembang bareng kok masuk ramari. Nek ramari berarti pancen edan tenan iki Pak Ijo. Wah, perlu di kawanagon kono ka cedak ngendi ngono kae. Ngendi to kono kae? Ah, lali. Pokoke kono kae lah. Jo. Nanti wong iki. Pak Ijo. Pak Pung. Nanti enggak nanti ya. Lang nomor itu. Ah. Siap barang. Pak Ijo. Paranane wae. Jengkel tenan aku Mak Siti. Malah disenen-seneni yo. Hei. Napa meneh kowe nang kene dhewe? Omongan terus apa meneh? Omongan piye to, Mak? Mak dhewe rawuh. Kowe dhewe nang kene omongan Mak Siti lho. Iyalah, Siti meneh. Iki ra ono Siti iki. Iki mek ono iki wit kerokan iki. Waras ora to Mak iki? Kampret iki bocah iki. Sing ra waras ki kowe, sing ra waras ki kowe. Ah, wis. Mas Siti arek dadon geni to, nganu kayu njuk arek tak rewangi. Oh, arek ki ngobong kowe kayune, heeh. Ngobong kowe. Wis, ayo teko melak kowe saiki tak seranani dhewe. Wis. Ayo Mas Siti. Pak Siti ndas. Wis, ayo. Ngobong. Mas Siti ora dadon geni ya. Anane meh. Mas Siti. Lega. Sikit bareng. Mak e, gawe apa kuwi? Pokoknya gue menengok, gue tak seranani. Culisek lah ini, culisek yuk. Cah bagus. Arak pak pung. Idik. Bariki gue mari, Lekan terang gue mari. Mak ya ini adus toh. Rasa cangkeman. Irung sore loh mak. Rasa cangkeman. Aduh, maksudnya gue merem sedikit weh. Merem sedikit weh. Teko merem sedikit weh. Ya adus. Mata jahit matamu. Malah senam Mak. Ini meneng bain. Ndak tambalene meneh to. Wah, jan kowe iki goblokan. Jan bocah iki nek jan ora ngerti. Oh, bibir ngene lho, Mak. Ah, iki ki Kisrono. Ah, jan selak ngono. Merem meneh. Merem meneh. Kampret. Isane dhewe lho, Mak Siti. Ewet iki mancen ana labian cangkemmu. Merem. Wis merem. Kenceng berayo, lali tuh mana ki? Tidak apa-apa lah. Sehon. Asui mak. Anara? Hah? Aja ada apa ki? Tak dusi. Oh, dusi. Atas ranen itu bemo. Aku pihon meneh. Aku is ora kaping lek serono rona rene tetombo. Dia tetep edan ki. Anara, aku ini bar mimpi. Ternyata ono sing nempel ngawai Pak Ijo ki. Hah? Nempel apa? Hansaplas mo? Orang Anara. Ibu jute ki abang kok men. Nempel nggon awake kuwi. Abang paling lek riyan wingi, lebar mabuk kuwi. Wong juk begini tak kriki ke? Ora Mak Naroh. Kuwi ki barange gedhe iki, nyamari. Hah? Gedhe? Dawa apa rakmu? Gedhe kan Bapak. Ngawur. Oh, sembrono kan. Ojo gedhe, Cok. Rasa teruske. Eh, cak kene lagi omongane tak kene lagi rasa manut kuwi iki. Wis, jare sik njuk kepiye mu? Jane apike mu? Meto golek wae Mak Naroh. Apane? Kuwi si abang-abang kuwi nang nak Pak Ijo kuwi kok. Jare awal adus kok. Ya apa ya? Aku malah dadi penasaran iki bocah iki pancen kadang sok sembrono. Teko dicek wae Mak Naroh. Kuwi sik nang Pak Ijo kuwi barange kuwi. Lho kok nyatek kuwi. Ngatek. Jare adus. Lha iki Mak Naroh. Iki to. Mak iki ora genah. Ngopo kowe? Eh kowe ngesak apa kowe? Ora ngopo-opo lho Mak. Sarunge kecelan kuwi edan nganu nadi. Open apa kowe? Penopen apa to, Mak? Open apa kowe nek kuburan ngono apa? Nek kuburan ya kae to temasan. Ayah iki. Mak e edan kok.
iki mo iki tenan to kok to kowe oleh nanti iki takoni takoni nganu mburine omae mak siti ah kuwi kowe iki senengane kok open-open biarang tunggon dhewe kok ketiban sukon langit tok mak ngulmu kuwi ketiban ketiban sukon langit lintang bener lek cabut wae lek cabut iki ono hubungane saka barongan kok malah kenceleng meneh barongan selamat kok engko dilarung. Walah, karo barungane? Hooh, sisan. Ya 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 ya, Yus. Mak. Heeh. Nandi? Nandi nang jagung, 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 jagung. Jagung wis tak terus kene nyeranani. Kate dadusi, dadusi. Mana tok dadusi ben ilang kuwi, setane nang jero kuwi. Yo yo, Mong. Sing kiri ya tak tak dongani bareng kok. Wis kok iso sengo-sengo kuwi pokoke wis werna-werna. Mo dibubone enak e mo yo. Ora mau kaya uyah apa ora? Ora. Piye mung kaya uyah kok. Aduh, kaya piye mo? Nang ora apa-apa ya, Mo? Teko bleking iki, wis les digebyor kok. Mak, iki adus sapa to, Mak? Adus banyu kembang kuwi ben mari lek dia. Wah, mak e sik edan kok. Wis teko mongolongo, mungkin ke anake aku mari. Lagi dolanan ya, Mak. Tampret iki. Dodok, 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 weh. Dodok, dodok, dodok. Dodok, dodok, dodok. Dodok. Ha. Dodok. Dadah. Ih. Wah, Mak Edan. Wis, andukan dhewe ya. Mak Edan edan kok. Wis masuk angin saiki tambah masuk angin meneh iki gara-gara dadi sing kembang biare nek ge opo jan. Lali, lali lali kok iki jalane ya. Wila tenan jan Mak Edan tenan kok kayak parah kok. Ya. Saiki lek dikelek pisan wae. Pak Jawa keleke. Untuk iki kok. Aduh piye lek ngene iki. Dilarung. Lanjut sing sing iso nglarung sapa? Aku makne aku gak iso. Aku orang ra genah isine iki. Oh, Pak Siti iso? Iso kan. Berarti ngajak Mas Siti sitan wae nglarung. Hooh. Golek ising kaya ngopo? Kaya aku naruh jebule. Piye nak? Kok karo naruh bol, Mak? Ono. Wah, wae Pak Jo iki. Bener iki. Bener iki. Gatuk karo barongane. Mugakno aku wis ndek firasat, Roh. Iki oleh saka ngendi iki? Nah, iki ki mau Pak Jo iki tak dusi. Tak dusi banyu kembang. Terus nah, tak takoni. Tak takoni oleh iki saka ngendi? Jebule lele oleh saka kene, Bu ya mburi omahmu iki. Wah, iki mancan bener iki ono gatuke karo barongane. Dadi memang kodam sene jerone iki kuwi iso ono hubungane karo barongan. Iya mancan iki berarti mancan bosa sing dipilih. Oh. Iya apik, tapi memang iki kekuatannya terlalu gede. Dadi dene lu mampu. Walah. Samare ku ngene lho. Ya pancen sedo ngene rungokke we, rungokke. Iki karep melu awakmu, tapi iki bahaya. Awakmu durung iso siap nampa iki. Dadi iki mending dilarung. Oh, dilarung. Dilarung kok. Nah, aku tata carane kan aku wis ana gawean iki. Heeh. Ben anakku sing wakilan, aku wis rada pinter kok. Coba bagus. Iso. Iki mengko cepak ana kembang. Oh, kembang. Oh, terus ngup barongan kuwi karo iki dadek siji mbok wadahi kain sing bener. Heeh. Oh. Bare dilarung nang banyu sing mili sing banter. Eling. Banyu sing mili? Iya, kali gede. Oh iya. Karo disawuri kembang, Mas. Iya, bener. Poe diiring-iringi karo kembang. Ngono ya. Wis nyogowenen. Tanggo awake, Mak. Aja surupuk kowe. Pancen bocah becucet. Angel kok. Kain-kain apa ya? Kain sing bener lah apa? Iya, bener. Iya, iya. Wis mak tak larung saiki. Mbok kowe melu wae. Iya kono garapan iki ngono ama dadi. Wis menar. Mbok tak rewangi malah umat, malah umat. Wis kowe mangkat wae iki. Wis ayo kowe kalah aku kok. Ajo jangan. Iya. Lagi ini wis karo ta, Mak. Wis. Mbok ngono. Kowe karo Pak Ijo kadang nang prokusi. Aku tak kadang njupuk barungane. Nah, selamat. Yo. Mbok tak tututi gampang, yo. Hati-hati yo. Ayo. Kok dibuat ora apa-apa kuwi, Mo? Oh, bisa kasih jawab tu. Nanti makmu. Mak enak tu dok. Emang juga barongan mau kan dok? Mau. Dewi ada suaya. Penak gimu. Kau lak barat atas dok. Masuk atas mana nak? Berapa apa? Ayo bumbung api ini penak ini. Tahu rak? Nunggu makmu ya. Mungkin ni mak niatnya mak marung orang mak atas. Bumbung api. Orak orak. Bi. Oh. Ampet, kabar tulung yuk malah dor penting. Norak-norak. Ah, malu tu ah. Gulmu. Kene kene. Ah,
aku leng nutut itu kan watu lawang lho. Jadi mubeng-mubeng. Wah, ayo kok muter-muter aduh. Tiba ra tulungi asemi. Kowe bareng kuwi, Jong, malah meng mentolo wae ora mbone tiba. Mak ora alon-alon kok. Sing edan mak itu jane iki. Wah, ceplok ke tengah aku kowe. Ben ra bali ora apa-apa iki. Demi kowe malah mbak gara karuan. Wis yo ana ro. Yo, dingano larung. Piye carane? Bungkus wis kuwi. Iki aku yo digawani kain putih iki saka maro tuane. Yo mbahmu, saka mbahmu. Pertama iki to. Yo beli ireng. Yo, ngono yo. Dongane kowe ngerti to? Oke. Kowe ora usah takoki tetep ora ngerti kaeno. Donga Allah mabarik lan tok ngertine. Dua mau tidur. Mau makan. Biasmu di krukup iki ngerti ora? Wis, muga-muga ndang mari kowe iki. Wah, ora gawe repot wong tuwa wae. Mak Siti bareng melu-melu repot nek nemu bareng melu repot. Piye meneh mu? Kembang, kembang, kembang. Eh, mana ro? Injine. Wah, yo sisa jare iki sing dilarung. Wis. Dungo, Jo. Dungo, Jo. Dongo. Kukus pi, kalau kalau mari, bukan buat anak aku mari. Semalam tu, dia. Nih mu, mana? Ngising, hah? Ngising, apa? Ngising celak. Dan bocah kok ngisingan, dan bocah naik repoti. Mana roh tu tu? Bocah di papan ngisingan, ngising-ngising ngono. Sing ado. Ngono nusul lehan, wis. Rame temetu iki piye to? Mak aja madep rene mak rame temetu iki lho, Pak. Jan mak ya. Kadane cuma madep rene mak. Lek wis ah, ora apa-apa mesti. Ayo Jo. Lek ngedeni kok ngono to kowe? Jo. Kowe ngedem po ngguyu kowe iki. Lha ya. Lek wis ah. Parani wae po. Ngono parani mak. Parani wae po. Aku dile iki. Ge ge ge. Pak cuma gede mak. Cepet ra kowe. Cepet. Kowe mak tak tawik mak. Yo lek wis ah. Lek wis. Dile tak wis ah. Wis. Nek ngawur tenan kok. Kok anak iki. Dale pedot ki, Mak. Eh? Komen tuh kok nganyar. Endi? Iki. Wis ora apa-apa tak tembaske. Sebete kowe mung arek kabehane. Sing larang momen. Iya, engko tak tembaske sing larang. Ayo, Mak Nur. Sorry. Buang. Larang. Piye tujuanmu? Ya lek dilarung. Ya siap. Nang kudune Paijo. Wong Paijo sik dipilih to. Jo. Hah, rungokke kowe sing kudune larung. Masuk aku. Alah ora apa-apa, ora dipilih. Barone demi kowe, kowe apik sing kekuatan. Ngerti ora? Eh kekuatan edane kowe. Wis dongane to mu? Wis siap to? Kembange wis. Oke. Siap kono. Larung tengah kono. Tak tamati saka kene karo nemu. Jendale ganti, Pok. Iya, cerewet wis kono. Ndukoke makmu. Wet, ganti, Mak. Sik mentengah, mentengah. Mak. Terus, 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 terus mentengah. Kira-kira kowe kesilep. Apa? Kira-kira kowe kesilep, lep langsung lungo tekan kono. Mantoro. Kono kae wae kono. Terus majuneh, majuneh. Kemara kelingku. Terus blok. Ada iki manut. Mana ro, mana ro? Tah ini bae iki. Tah ini bae iki lho. Bener bae. Tepang sange. Terus meneh ra apa-apa kira-kira kowe sak gulu. Mak mak jero, Mak. Kesilep aku, Mak. Ora apa-apa, penting ora kene. Ora apa-apa. Wis wis kono kuwi, kono kuwi ya, kono kuwi. Wes kono mau yo. Wes kono wae. Kira-kira iki kesilep. Jero iki lho mak aku kali. Wes wes celke, celke. Kake iki. Mbok mak aku melu kali, Mak. Mama. Eh, ana mana ro kalu anae kali malam ini. Wes ora apa-apa kelangan anak sih. Dadah, dadah sing ado yo kono. Oh iya anae aku kok lali aku. Eh, jo tulungi, Mak. Mak, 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 mak. Yo, yo, yo. Kalu. Aduh. Ayo.
makeli sisan kowe sing ado kono do. Ayo ngono. Ayo ngono, gua pikir wah bocah dateke gawe mbok makeli sisane karuan kowe. Ah. Kote kowe mene. Aduh piye lo? Piye iki piye mo? So, so kali tenan mo. Piye mo iki mo? Modar beratmu. Wetenge di mana? Tiga pake dijak mo. Ngene. Metune bancet mo. Jo, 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 jo. Bancet paling mana ro? Heeh, apa? Mosok kaya ulaman bancet. Jo, jo. Kelingan para aku. Kelingan. Jo. Jo, kelingan tuh. Jawab. Kampret tuh. Mas menang wae jegedek. Ngopo, Mak? Kelingan tuh aku. Awur, Mak. Kelingan tuh. Jo. Iki jan. Iki sapa kuwi? Iki sapa? Anake Mak Siti tuh. Alhamdulillah, Mo. Kok ning kene tuh, Mak? Kowe Kelly kok pitong kowe. Kowe Kelly kowe. Kowe Kelly, ngerti ora to? Hooh kowe Jo, Kelly kowe. Nang syukur alhamdulillah mau wis mari mu. Kaene mari sak kabehane mu yo. Kok mangaro. Pancen kudune kon nglakoni kumin iki wis ora apa-apa lah. Tak trimo aku tak trimo wis ora apa-apa. Ya wis mangaro. Wis yo. Ndak selek kon kurban meneh Jo. Bali. Wis sesuk meneh sing hati-hati kowe yo. Rasa petakilan. Rasa sok open-open barang sing dungon dhewe yo. Yo.